mbok si mbok tak meneng tak duduk. Ya ora oleh duduk no bayare gede kene ora duduk. Apa sing gede sing wis tak jikuk pucuke karo kari cilik kok. Tak nggo anu ya gentenan ya, Pak. Wah mbahmu. Mau mbok de saiki siwa terus mau eyang ngono lho. Iya Kak, iya Kakak. Monggo Kakak rat sini. Kakak tuamu. Oke, apa-apa salah kono bali aja dingkak. Kene ya. Aku ki engko nek bali malah dalane rusak. Lanjut. Agawe ro Citing. Dadi lek kucok ngeleske kowe iki tak rewangi aku ki ora tuku kuota iki dadi guna ngene iki lho no. Dadi arep guna lah ya iki guna nang kene. Iki lho lek aku ngeleske wing. Iya. Dimerengke karo Mbak Sular ni sing ana Kalimantan juga niki Mbak Ratmi. Umpama munduta Ratmi. Lah kula manut anu lho. Toni lho. Kene iki mblerokke kabeh ya ta. Nah ning ya bener aku nek dipundhut ora apa-apa no. Lah kowe lak ndek Pak Oke lak ya Oke sing ragati to. Oh, layakno mbokku ki anu lah wong cemental ngene. Sir apa-apa terus. Jas. Ibarat wong numpak prau. Lah. Loh, sindene iki ora dodo sedengan no. Mau aja rumah saku Pak kami tenggengan ki lho ndelok Mega ki lho. Redeg aku. Tobat. Lho ndredeg, rasa ndredeg karo simbok nang kene. Iya. Mangkel aku. Terus lumampah tanpa welah terus ing madyane jala nidi tamah gonjeng anggen jongeng panggulingan apa mak tak dum ya gur selencer ora tak dum ya mesake dolop kuwe apa ya iki engko tuku teng ndi wae saon kae golek nang kono pira-pira ono sakake iki ora tak umani selepan ya ora apa-apa kan mau ngomongnya nganu to men golek dhewe men golek kono golek napa mangsaku nek aku ya gur pas-pasan
Yuk. Esuk awane ngomah wis ra kelingan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng mitur anggon kong goleki ora krasa esuk awan nganti bengi meneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancangan tak rindik saka katuban sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan gawe pikirku kombe celeret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon dadi jodone atiku ketimbang liyan yen si podang andutut ati kepranan remendo atiku sang saya son pikat kulo iya Mas Tali ayo nak Mega oke yen kelakon dadi jodone ati kepranan remendo atiku sang saya netra tak seranani son pikatku lute bendo sampun katur sampun matur nuwun matur nuwun Mbak Mega nggih Pak mugi-mugi panjenengan Pak Haji Suparto mirengke saking kutha Jakarta amin